Sing ditunggu-tunggu ripalungguhan iki wis lumaku, Mbok. Tegese kepiye? Anggonku ngestu padha dawuh timbalaning pepundhen. Ya merga wohing sesrawungan anggene raket memitran lan paseduluran. Mula bukane ngantarane aku kelawan Kang Masmu Muhammad Sukri. Mas Sukri kuwi ana dalem kene pernahe kepiye? Panjenengane selaku kadhapuk dadi putra mantu. Iki mujudake pisungsum tandha bektine Mas Sukri marang Mara sepuh nenggih pepundhen kula Bapa Sihana Dwija Semita sekalian Ibu Satinem. Ngono. Mula ripalungguhan iki kasembadan aku kelawan kowe sowan ana ing Maja Tegalan, Njaha Sukoharjo Makmur dalam rangka ya kuwi tasakuran mensyukuri nikmating Gusti sing diparingake Bapa Sihana Sagotrah. Sisan gawe ya kuwi mahargya putra mbiwada siwi. Mala kramakake ingkang putra. Ing antarane ya kuwi Mbak Yu Ana Yuliana SST sing kajatu krama dene Raka Mas Hesti Dwi Nugroho SE. Wah, elok. Mula ripalungguhan iki nganakake pagelaran wayang kulit. Wayang mung minangka daya tarik, minangka tandha sutresna lan tandha sarana melekan warga masyarakat ing Jawa kene sing wigati sakwuse para masyarakat kepareng rawuh ana ing daleme Bapa Sihana Dwija Semita bakal disuwuni pandonga pangestu panjurung supaya dalem kene wiwit ing ratri iki nganti tekan pungkasane jaman pinaringan katentreman kayuwanan tebih saka sambekala durga mendhak kala sirna manggih yuwana manggih kamulyan kawibawan tentrem lahir tentrem batin slamet donya prapteng akhir. Ngono ya Yung. Kejaba nganakake pahargyan manten ing antaraning Mbak Ana kelawan Mas Hesti iki sisan gawe syukuran khitanan. Khitanane sapa, Nduk? Khitanane putrane Mas Sukri sing nama ya kuwi Adimas Muhammad Aji Sulistya. Muhammad Aji Sulistya. Dipujikake muga-muga bocah iki besok bisa netepi apa kang dadi kekudangane Rama Ibu miguna tumraping keluarga budaya agama munggahe negara. Iya. Mula sak gaduh ing nalar sak kadare nglaku ibarate mrica kecut sak uni-unine sing jenenge dalang kuwi saka tembung udah piwulang no tanah suci kono ana tetembungan sing diarani dalah. Dalah kuwi tegese petunjuk dadi seorang dalang kudu iso menehi solusi lan petunjuk hanjok marang becik ing tumindak api ing pakarti. Iya. Wanita sing utama, wanita sing apik lamun ta jinatu krama dening priya kuwi syarate ana nenem, Nduk. Syarate ana nenem kuwi apa wae. Ing antarane ya kuwi sepisan setya, angka 2 nrima, angka 3 bekti, angka 4 meraati, angka 5 gemati, dene angka 6 ya kuwi luluh. Kuwi manut serat Asmaranggama. Sing angka sepisan setya kuwi maknane kepiye? Setya kuwi salah sawijining sifat sing kudu kasarira dening wong wadon. Tegese setya marang guru laki. Wong wadon setya marang kakunge kuwi ora mung ana donya wae nanging tekan jaman kelanggengan. Mula ana kang nyebutake wong wadon kuwi swarga nunut neraka katut tegese sebaya mukti sebaya pati urip rekasa ya ora ngresula urip mulya ya bisa.
Wong wadon katon setyane marang sing kakung kuwi kena dititik nuwun sewu nalika ditinggal mati upamane kok sing lanang ki mati sik sawangen polahe sing wedok ki piye. Ngono ya yung. Yen sing putri ki ditinggal sedo karo sing kakung mung trima ngopeni anak, ngabekti marang pangeran kuwi tandha wanita sing setya. Iya, kosok baline lek enek to, Nduk. Sing kakung mati ngono sing wedok nangis ndrenginging. Sing lanang dibudalke ning kuburan sing wedok jungkir walik jerit sundul langit. Pocapo bareng rong enek satuse wae sing wedok wis gatel eneh ngono kuwi ana lho, Nduk. Iya, kuwi minangka pertanda lamun ta ora setya marang guru laki. Iya, Yung. Banjur angka loro nrimo kuwi maknane. Nrimo ki tegese pinter nyukuri nikmating Gusti, ikhlas lan rumangsa marem. Nadyan urip sing kaya ngapa rekasane tetep dilakoni kanthi esem guyu kuwi tegese nrimo. Dene angka 3 ya kuwi bekti. Maknane bekti iki ngene, Nduk, nalika upacara dhaup kae lak mesti ana adat sing diarani upacara mijiki, ya kuwi manten wadon ngresiki sukune manten lanang. Kuwi minangka perlambang, minangka pertanda yen wong wadon mono kudu bekti marang kakunge. Iya, Angka 4 merak ati kuwi maknane merak ati mestine kuwi ya wis weruh tegese pinter ngadi sarira ngedi busana pinter dandan merga sing jenenge wong lanang iki pengapesane kuwi kalahe karo pacakan kok, Nduk. Apa iya? Ora etan kulon lor kidul Sukoharjo Solo nganti tekan Jawa Timur Blitar Kediri Nganjuk. Wong lanang iki pengapesane karo pacakan. Survei membuktikan wong lanang ora bakal bosen, ora bakal jeleh nyawang 3 perkara. Apa wae? Sepisan nyawang tetanduran sing ijo royo-royo, kuwi wong lanang ora jeleh. Angka 2 nyawang banyu bening sing mudhun saka tebing. Angka 3 ya kuwi nyawang wong wedok ayu. Wong lanang nyawang wong wedok ayu kok nganti ora tertarik kuwi harus dipresakne, Nduk. Ngono. Kuwi lek kanggone sing nom-nom tegese wong lanang nom-nom kuwi. Nom tuwek iki padha. Apa kok kira sing kepengin nyawang wong wadon ayu wong nom tok. Wong tuwek ya padha, malah imajinasine iki dhuwur. Wong tuwek nyawang kok wong wedok ayu, ngene mesti mbayangne. Wah kuwi upama kerupuk kaya kemremes men to ya. Ngono. Mula dandan ki penting. Tur kowe esuk lamun ta wineng kowe kakung, Nduk, dandanmu ki aja nalika kowe lunga saka ngomah tok. Aja pinuju arisan, aja pinuju yasinan tok, aja pinuju tindak PKK. Nanging ning omah kuwi dandan kudu kok polke, merga ayumu ki ora nggi sapa-sapa ning kanggo khusus bojomu lanang. Mosok? Merga sok-sok iki lek kuwalik to, Nduk. Lek ning paran didandan dipolke, bareng ning omah ngluwombrot. Masa ana ngono kuwi. Wis sing lanang iki pirang-pirang dina ra mulih teko omah jam 12 awang panase ra ukur teko omah lawang meblak-meblak gombal ting selampir neng kursi pitik munggah meja nuwelek pisan. Bojo wedok mak juwedul nika centongan mung nganggo kotang tok lekoh bandule klinting pedhot sisih. Ngangge apa kuwi andra ki tilas sarunge sing lanang mongko usus-ususe utawa kolorane iki karet plintengan bareng diplotrokne ning weteng gualer mubeng ngono. Iya, wong wedok ambune remason nganggo koyok pilingan ngiwonengen arepe dirangkul ngono ki angop arep diambung malah glegeken. Hai. Iya,
Mula dandan ki penting ngadi sarira ngedi busana. Iya, Angka 5 gemati kuwi tegese kepiye? Gemati iki tegese migatekake lan sabar. Kebak ing kawicaksanan ngladeni apa kang dadi kekarepane sing kakung lan wasis ngopeni lan ngguluwentah marang putra. Kuwi gemati. Dene sing pungkasan ya kuwi luluh tegese sabar, pikire sumeleh, ora tumindak sak geleme dhewe sarta bisa ngrangkani marang kakunge. Ya kanthi sifat luluh iki mengko wong wadon bakal kuwawa mujudake keluarga ingkang adem ayem tentrem jenjem permanem menciptakan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah keluarga sing penuh dengan cinta dan kasih sayang. Iya, tanpa beda kelawan Mbak Ana karo Mas Hesti. Ing atase sore mau diparingi udan parandene kelir digelar wayang wiwit wis diparingi tingkas. Kowe ngerti apa sebabe sore mau kok nganggo udan barang? Mergo diijabahi karo Gusti sing nyipta jagat. Kejaba saka kuwi anane sore mau udan deres mergo dongane Mbak Ana karo Mas Hesti iki beda. Yen Mbak Ana utawa Mbak Hesti iki Mas Hesti iki dongane padha iki kok ya ora udan. Kok iso beda? Lah manten lanang dongane muga-muga diparingi terang, ning manten wedok dongane muga-muga diudani. Mula akhire ya udan. Iya, Matur suwun ya Yung. Ki niate mung ngraketke paseduluran, ngraketke memintran ing antarane awake dhewe karo warga ageng, khususipun Bapak Sihana lumantar Mas Sukri. Iya, mongko aku karo Mas Sukri kenal ya rung suwe, rung ana setahun. Iya, saben-saben ning Jakarta engko sing metuk ya Mas Sukri kuwi. Iya, mula dadi lan akrab ngono, pinilih awake dhewe sing tinuding mayang bengi iki. Iya, mongko sumitrane Mas Sukri iki yen golek dalang pirang-pirang. Ngarepe ngaturi Pak Anom Surata mesti gratis. Pak Mantep ya akrab ya mesti gratis. Iya. Mas Bayu ya mesti kari sendika dawuh. Iki lak ya bot-bote ya golek warna lain, warna beda. Ngerti dalang Cahya Kostati iki. Suwi ora mayang kon mayang neng Jawa. Iya, Ayo mula sangune infus. Iya, alhamdulillah. Dasare sing nyengkuyung pirang-pirang para pamriksa sing kepareng estreni ya sik kepareng arawuh lan mresani sinengkuyung kanca-kanca paguyuban saka isi Solo lan uga kanca-kanca widuwati lan para pepunden widuwati. Iya, warangganane wae jan iso kaya dibothok. Ana cacah 1 2 3 4 5 6. 6. Kok ana rong grup ijo melawan merah. Sing abang kuwi ageme Ki Haji Anom Surata. Kuwi warga abdi Solo. Amardi budaya dadi indah. Iya. Yen sing ijo iki saka paguyuban Wali Songo. Wayang Angesti luhur indah saya ngrembaka. Iya. Sing abang kae mosok warangganane Pak Anom. Lho mosok pangkling. Sing jaba dhewe kae lak Bu Rosyati. Iya. Mula iki disoting, didokumen sok arep tak pamerne tanggaku. Tanggaku jenenge Poiran. Kuwi lek roh Bu Rosyati ning TV, wah lek ngelem entek amek kurang golek. Apa ya? Wah, Bu Rosyati sindene Pak Anom kutut manggung apike kaya ngono lho, mongko lengene gedhi lho. Swara karo lengen iki gandengane apa? Iya, Terus dibacotake, nah Mbak Darsini kuwi ibu kita Darsini sing saka kota Sragentina.
Iya. Sing cara Pak Anom ngarani ya kuwi Waranggana Silep Godhong Ganyong. Irunge mendelep bathuke nonong ya Mbak Darsini iki. Iya. Terus apa meneh? Terus iki bintang saka Ponorogo. Iya. Mbak Fahmiatin. Iya. Ning saiki wis hijrah neng Sekar Pace. Yasa dalem. Kucluk apa piye ngontrak no. Wong perwira kok. Iya, butuhe lak iso pindah-pindah ngono. Iya. Fahmiatin. Iya. Mbiyen ya kerep nyengkuyung aku, Mas Kangko kuwi. Mbiyen sik waras mbiyen. Saiki saya edan anggene ulah kabudayan. Iya. Jebul kae sing tak anti-anti wis teka kene. Mbak Retno Cumpe ya tunggal. Mbak Rosyati, Mbak Darsini, Mbak Fahmi, terus dibajutke nglerek ngulon ya kuwi Mbak Rini Rahayu. Sing suarane melekik iki mau. Kuwi karyawan yang diperbantukan menjadi dosen ana ing Isi Solo jurusan tari. Iya. Mulih saka Korea.
Iya, alhamdulillah wilujeng niskala. Iya, Terus sing nembang iki mau, mari kangen iki mau, ijebul iki mau, ya kuwi Mbak Retno Cungpe sing saka Purwodadi. Oh, sing nembang jebul ki mau. Terus minangka pamungkasing pasebat iki Mbak Sukesi Rahayu. Iya, Saka asline Tulungagung ning saiki wis berdomisili ana ing Surakarta. Iya, Sing kondange sinden bojone Londo ya iki. Mbak Kesi iki. Alhamdulillah Londo sak dalang awake dhewe ditenggani Mbak Ros, Mbak Kesi mongko kuwi sinden-sinden kondang. Iya, Sindene kondang-kondang dasare dalang isik Jaka Kumala Kala. iya, Bu Kesi, Ora komentar. wilujeng dalu Mbak Kesi. Ayo. Wilujeng dalu. Matur suwun kalih Mas Sukri akrab nggih. Kula mboten tepang kalih Mas Sukri menika sejatosipun. Lho terus kok saged rawuh mriki? Kula tepange kalih dalange. Lho, lah pripun to kanca kuliah? Mboten. Pripun? Demenane dalange. Iya, Mbak Kesi, dadi dosen. Weh, jan elok temenanan ya pancen ya bener ki mau sing dadi ngendikane Bu Sukesi wiwit taun pira nduk kae rabine kae? Taun pira? 2000 pira? 9 ya? 2009. Karo sampean to? Iya lah ya kok sik tak jelasne sik. Nalika 2008 kuwi Kesi sidang minta cerai karo suamine sing saka luar kae. Minta cerai. Terus mergo kedanan karo aku ngono. 2009 tanggal 10 sasi 10 Kesi rabi karo aku, saiki wis pinaringan momongan putra. Wo ngono. Kesi mbiyen non Islam ning gandeng dadi mantune kaji, saiki terus ngalih Islam dadi mualaf. Wah, elok. Mula penampilane Kesi karo mbiyen mesti do pangkling. Lek mbiyen teko ning wayangan nganggo celana jin nggen dengkul dibedah. Terus nganggo klambi ngono kuwi nggen dada dibelek. Iya, Cengel iki kaya tato gambar kupu. Ning bareng tak cedhaki jebule borok. Iya, ning wis mari. Wis saiki Islam yo gelem salat. Oh, salat iki cagak agama nek ora salat iki kepiye? Mbak Kesi iki yo sregep yen kon salat. Yen malah sing lanang iki lali ora salat dilekne ngisaan lho Mas. Tangi Mas subuhan. Iya, Terus mesti ngejak jamaah pamrih ganjarane men iso 17 derajat. Iya, Sregep yen jamaah sregep angger aku ngimami kono dadi makmum, imame sik rukuk dhewe sujud sik ya, Nduk. Iya, saka sregepe. Alhamdulillah. Ya ngucapke apa marang temanten berdua mligine ingkang kagungan kersa Bapak Sihono. Ayo, piye? Nggih, wilujeng dalu kunjuk dumateng Bapak Sihono sekeluarga. Nderek memuji mugi-mugi anggenipun mahargya putrinipun mugi-mugi dadosa pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah kebaing karahayon lan kabahagiaan salaminya. Lan mugi-mugi anggenipun Mbak manten lan Mas manten sak sampunipun dipun resmikaken menika enggalo gadah momongan ingkang nengsemaken ngaten. Amin. Pancen sing disuwun iki. Iya, elok temenanan. Mula iki kan ngrembug wong Jatukrama iki ngene to, Kes. Pripun? Wong dhaup ki sing digoleki ora ana liya, siji katentreman, loro barokah, angka loro pinamringan, wujude putra minangka penyambung sejarah. Ra ngono. Nggih, leres Mas. Mulya-mulyane wong omah-omah lamun to pinaringan momongan golek kencana sing bisa tata jalma. Nah, Nggih. mula iki larase
pelok patete barang nalika laire putramu ya kuwi si gelar pamayang kae diparingi kado karo Mbahe Blitar ya kuwi Mbah Sukron Suwanda wujute langgam sak bawane sing jenenge langgam Ngger Putraku. Oh ngono. Iki ora mung tak nggo pribadi nanging uga tak aturake marang temanten kekalih becik Mbak Ana tuwin Mas Hesti mugi-mugi enggal saged angudang putra minangka penyambung. Iya, Uran-urane apa, Nduk? Dandang gula. Dandang gula, ya. Coba kaya ngapa tak aturake marang temanten berdua lan sedaya pamriksa ingkang kepareng rawuh lan ugi para kadang-kadang lan pepunden seniman. Iya. Gamelan wayang iki ageme dalange Karangasem Mas Kangko. Gamelan wayang iki ora tau leren. Iya, Terus sak omah ki alamate ngangge Karang kabeh. Lek bapake Karangjati, Mas Kangko iki Karangasem, aku Sawah Karang. Iya, elok. Lan sedaya para seniman ingkang kepareng rawuh mboten saged kula aturaken setunggal mbaka setunggal. Mas Bambang wis rawuh warung, Mas Bambang Asmara. Alhamdulillah ngaturaken wilujeng sekalian kalian Bapak Agus. Iya, ado-ado ke Jakarta aku ya kancaku angger aku ke Jakarta ini mesti sing bimbing ki kuwi. Iya, Ayo, Dek, Ngger Putraku. Sesuk ibu mundhut jajan mangko bengi gelar bubuk lan budhe Bubuk karo Budhe Dwi iki sapa? Garwane Mas Kangko no. Bu Dwi Kurniawati. Dadi yen tak tinggal tanggapan karo Kesi titipke ngene Budhe Dwi anakmu. Mas Kangko tanggapan dhewe piye? Yo golekne penitipan sepeda. Anak tempat sepeda.
Wis enek sing ngomong saiki jenenge Bu Parinem. Iya, Trengginas terampil duwe brengos. iya. Ah iya, Karo tangga amen gelut ae. Ah iya, kaya banci wonge. Mula aku lek golekne baby sister iki karo Kesi golekne sing wonge iki ora ayu-ayu ngono ku. Ya pengen apa piye? Biyen entuk buluk rambuté arang-arang boroken. Iya, ya ben slamet kok. Iya. Ora iso ning omah ya golek ning jaba no. Sik tak urus iki. Apa? Oh, kaya ngono kuwi to wong lanang iki kelakuane ora patut dituruti. Kok sik tak golek apa sik? Tegese sesrawungan, dalange api anjara langit yen ora gelem serawung ora enek wong nanggap. Ngono. Duh, ora kuwi kok maksudmu. Aku ngerti kok. Kandhane. Ning ya ora apa-apa kok, Mas. Pancen wong ngono menungso garek niate. Yen dasare pancen ya angel ditata, arek dipalang ngono ya panggah mlumpat. Mula sampean yen pengen ngono ya malah tak liarke sisan. Loh, aku masamu kaya ngene elek-elek wis to duwe anak loro ritek ngene bayan isih gelem karo aku. Wah, apa ukuranmu gur bayan iki? Ayo. Bayan ya sik mikir lho Kes lek karo awakmu. Ayo. Elak. Ngoyo anake arep loro arep ngopo? Sing pentinge nyambut gawe sesuk isuk lek lunga cedhak ngene kan jam 5 genah wis teko Solo mampir Margoyudan. Wis kuwi tok. Teko omah ngudang anak wis ora enek liyane. Ayo ora mikir reno, Arep njaluk bubrah apa piye? Tur ya kuwi iso nyawang to, Kes. Aku kuwi sapa? Aku ya anak kaji. Bapakku ya mubalek. Marep tumindak neka-neka apa ya pantes. Lah iya. Terus saben dinane awakmu ya roh dhewe. Kapan to aku njaraki cah wedok lek nek bojone kapan? Ora tau. Ayo. Oh alah kelakuane. Ayo. Nembang. Iya ngerti, mosok ya arep macul. Jane aku ya wis kangen lho Mas karo warga masyarakat Jawa kene iki. Lho, awakmu ndek ben nang kene to? Biyen iki sering nyanyi ning kene kok campur sarinan kok. Lho, nyanyi. Ya no. Joget no berarti. Ya genah. Jali ngadeg kok jali. Tuduk, tuduk, pelok barang. Tuduk, tuduk dulu tak. Gak. Dumateng biduan kita Ibu Sekesi kasuwun jumeneng wonten ing pepanggungan sarta ngastomik ingkang tanpa mawi kabel. Ngadeg kok dhewe. Hop. Hop. Lho, ayo kok piye deh? Anggere ibu tak mangkat. Ya apik men. Ngopo ora gelem ngadeg iki ngopo? Aku saiki sebelah gendong. Mergo iki saiki ana anake meneh iki Mas. Dian ngadeg aku ora pede pisan. Saiki yo Lek mbiyen metenge gelar kae ditotoi penak bareng sing kedua iki rada nyeleneh. angel diatur. Karo wong lanang iki galake ra umum. Angger anake iki nglilir jam 1 bengi men sing bingung gekne susu aku. Kesi tak gugah malah nawani. Neh apa piye? Malah ora anake tangi aku ngono. Malah tawa. Aja kaya ngono ngisin iki nek mahasiswaku padha nyusul kabeh. Mun ndak dikira tenanan. Loh, itu manusiawi. Jenenge wong omah-omah ya ngono kuwi. Mula sampean saiki mbobot neh mongko anakmu gelar umur pira kae? 11 bulan. 11 bulan saiki wis mbobot pira? 4 sasi. Lah iya, ngene ora wong brancah apa iso to, Guys? Ya ampun Mas, aku wong wedok iki mung leladi karo wong kakung. Heeh, pancen ngono. Ning nyatane kowe dijak leren sewengi ya ngamukno, Nek. Ya Allah. Lambene nyuwongot nganti kena nyantolne topi. Ha iya. Ya wis, ditenono. Sampai njaluk ora tak paringi merongos tenan. Lho, wong lanang iki bangsa konokan lek ora dielingne apa ya anu to, Guys. Mesti dielikne. Kaya sampean ning omah lha yo ngelikne. Carane ngelikne anggere aku mlaku gayamu nabrak-nabrak. Sikile digantol-gantolne. Asem. Bareng aku ning ngarep komputer dhek ning kamar mlumah karo
Wayahe lho. Ayo. Bareng aku metu tuku rokok malah dhek bengok. Woi! Bengok. Ayo. Ya ampun, ya ampun. Elok tenan. Aduh. Digugah anake nangis malah nawani lho ra kesi apa. Gumun aku. Biyen melu campur sari apa, Guys? Ya mbiyen nalika semono campur sari maduma, Mas. Wong ngene Pak Bintang. Ya, Mbak Bintang. Weh, elok. Sampean biyen nembang apa ning ngono? Sembarang barang. Rehe. Ha, rehe ngono kae. Samina-mina waka samina-mina sangkarewa ana wa ngono kae udu. Wah, ya. peh bar kok Kazakhstan iso lagu koyo ngono kuwi lho rumangsa. Ora ngono kuwi tok, aku wong Kazakhstan nari uda kuliner roh ning kono kuwi. Aning nyawang bareng tak sawangi yo putih dhewe kok sampean to timbang wong kono. Tenan. Bojoku iso putih ngono to untune. Ya ampun, ditenono kowe. Gelar pamayang lagune Ngger Putraku ya Bu Sukesi Rahayu biduan kita dari Campur Sari Maduma. Anakku sing bagus dhewe ning mau nggen baris mburi dhewe piye, Guys? Nano gimana? Tanpa ora sah ngangge nodo, ora sangge nodo. Tanpa kedep panyawangku, pasuryanmu kok kaya ibumu. Anakmu kaya ibune. Kaya ibune ya ngono kuwi nyuwongot. Terus wasismu kaya
ramamu. Wasise kaya bapake ning tak kudang luweh. Mergo aku ki ngrumangsani ora wasis mung titen. Iya, Lah kaya Kesi ngono iso niteni. Weh, kae wonge agal gruwal-gruwal ning lek nggih omah-omah apik aku iso niteni, Nduk. Iya, bocahke suarane apik nadan to sikile mledak-mledak ning sejatine mutiarane kuwi ning ati. Iya, Terus Gelar jebul lucu. Sapa kang ditiru? iya, ya nambah kakunge. Iya. Ngono kuwi Bagong. Marem ya Nduk diparingi putra ngono. Alhamdulillah marem banget Mas, sing tak anteni pirang-pirang tahun rabi karo sampean ya diparingi keturunan kuwi. Tak kira lek prinsipmu kaya wong luar-luar kae. Duwe anak ki malah bingung-bingungi njrimpeti wong meniti karir. Rasah duwe anak tak kira lek ngono lho. Ya ora mungkin, mula karo bojoku sing londo aku pegatan, mula aku ya gara-gara aku kuwi pengen duwe anak. Lho, hubungane piye kok iso ra iso duwe anak? Ora sida, enggak tak teruske. Yang lalu biarlah berlalu saiki karo sampean. Iya, Piye rasane piye? Saiki malah mbobot neh. Ngono kuwi ora njrimpeti lehmu nyinden. Mboten Mas, Ora. penak malahan, ayem. Niki kaya ngaku karo nembang niki ya ning weteng ya rada krencil-krencil ngono kuwi polahe. Jungkir walik ngono anakmu. Nah ya diterima-terimane ya sing ikhlas ya, Guys. Sanjane sing wedok ya ngono kuwi ngatasi bebane tambah. Ngono kuwi ngandhut etot-etot sok lair cenger nu 3 kilo mongko mlebune mung 3 on biyen. Iso lair 3 kilo ngono kuwi lak ya aja sambat nalika nglairake mergo para kiai wis paring dawuh wong wadon babaran pisan nglairke pisan kuwi rejekine padha karo munggah kaji ping 3. Mosok dadi wong babaran wong nglairke kuwi ganjarane padha karo munggah kaji ping 3. Mula pengumuman kanggo wong wedok-wedok Jawa kok kirane ora kuat munggah kaji bayi wae. Iya. Iya. Matur sembah nuwun. Mbak Ros. Wonten dawuh Mbak Limbo. Aduh, rawuh kalian sinten niki wau? Kalih bojo kula. Waduh. Lah wonten pundi ingkang raka? Mantuk. Lho. Lajeng benjing konduripun? Mriki malih. Oh, mriki menjemput ngoten. Nggih. Alhamdulillah. Larah-larahipun kok panjenengan saged rawuh wonten mriki niku kalih Mas Sukri nu pernah pripun? Rencang Mas. Rencang pripun? Tepangipun kala napa? Tepangipun nggih sampun dangu. Inggih. Bapakipun nggih sampun tepang. Pak Mas Sukri. Nggih. Inggih niki nggih rawuh panjenenganipun. Mas Sukadi. Inggih. Lajeng kata-kata mutiara kangge temanten berdua pripun yen panjenengan? Pinarengan ayem tentrem bagya mulya. Mugi-mugi enggal kagungan momongan. Elok tenan. Nek nyuwara omong ngendikan ngono ya halus nduk, mengko ya lengene gedhe lho. Ha iya. Ya nekat ora nek gandenge barang. Sakmenika lenggah pundi? Pidalem wonten pundi ya? Nagasari. Nagasari Boyolali. Nggih. Masya Allah. Aturan pinaran. Inggih sendika dawuh njing mawon menawi mantu kula tak sowan ngoten. Elok. Matur suwun. Lajengipun Budarsini. Wilujeng dalu Budarsini. Wilujeng dalu. Pripun kabare? Pangestunipun sehat. Duh sehat. Nggih. Darsini. Nan, Teko jam pira, Nduk? itu. Karo sapa? Karo siapa ya? Lah sapa? Mbah, Numpak apa? Pit. Wah. Ayo numpak pit. Darsini. Nan, Ya wis. budek weh. Waduh. Malah ngelokne sing anu ayo. Lek karo awake dhewe kendel dhek iso bebas seperti keluar dari cengkraman. Iya. Aja lek nderekne Pak Anom ngene yo. Dilirik Pak Anom no adus keringet. Kak. Enggak. Elok temenanan. Seragene pundi Mbak Yu? Gundang. Gundang. Wah, ngen dalang-dalang sabet nggih. Nggih
Nggih no mboten sing yakin kok. Nggih. Ah nggih ngoten. Warangganane Mbah Darman nggih riyen. Nate nderek Mbah Darman nggih. Ya iyalah ki bapakku. Ah nggih. Mbah Narto nggih nate. Gung. Oh gong. Lah nu Mbah Bono. Sing mbok pamerne sing mati-mati kabeh. Lah serku arep muni sinden pagebluk ngono kok ya. Tak disi-isik. Diarahne, heeh. Lah kuwi anggar petok karo aku, "Pripun kabare Pak Dalam?" Ya kuwi. Iya, elok temenan. Kali Mas Sukri nggih dangu tepang nggih. Sampun dangu nggih. Jenengan nek ngendikan kali Mas Sukri basa napa mboten? Mboten. Pripun pamane petok Mas Sukri? Tole. Piye? Tole. Oh, tole. Duh, elok. Delalah kok ya Pak Anom kok ya pas prei. Iya, Mbak Fahmi Atin. Ayo Mbak Fahmi. Wilujeng dalu, Mbak Limbo. Nggih, wilujeng dalu. Pripun kabaripun, Ora? Alhamdulillah sae. Sae pripun? Sae. Sae dadose. Sehat, injih. Injih. Aduh. Kalian sinten menika wau rawuh? Kalian Mbak Darsini. Wah, nggih. Duh. Nggih ngepit. Boncengan kali Mbak Dar wau. Wah, aduh, goncengan nggo montor lanang Fahmi neng mburi madhep mburi. Wah, karo nggo gendera. Elok. Duh. Kayak supporter bal-balan ae. Mbak Limbo, Dalem. Mbak Dar niku bonceng nek kula teng ajeng katoke cekak. Lho kok saged? Tantem kok. Ning estu lho Mbak Fahmi, jenengan selaku generasi penerus sinden nom-noman wajib nyuntuh semangate Mbak Darsini niku. Ambak piyayi sampun nuwun sewu yen ukurane sinden saiki ya piyayi senior, piyayi sepuh ning semangate bergase le dandan le ngedi busana ngadi sarira ora gelem kalah karo sing nom-nom. Mbak Darsini niku lho. Nggih, mang prisane men kalah sorot karo men ora kalah sorot karo liyane medhi nggen BH digelandang ning mburi, pamrih men iso mentek munggah. Ndek ben ki tau malah anguk-anguk kok ngisor. Ayo, ciluk bang. Aduh. Lanjut Mbak Darsini. Edan ya kowe. Ayo men rasor perbawa karo liyane gelandang set komburi. Anguk-anguke sumur apa? Aduh, elok. Jan andalane Pak Anom ya iki, Mbak Darsini iki. Iya, apik. Niki anu kembali ke fokus semula. Ten Mbak Ros melih niki enten sing ngersaki ngujiwat, Mbak. Langgam ngujiwat dipun bawani ning kula bawane nyuwun swanten kakung tak nyuwun pambiyantu karo Mas Taslim Alhad. Iya, sing wit awan mau nang kene. Alah wit bengi wingi barang ya wis nang kene. Melu jenang usung-usung. Ayo, sing nolak udan sapa ya ora Mas Taslim kuwi. Ayo. Mangga uran-uranipun nyuwun pambiyantu dumateng Mas Taslim, mangke langgamipun Bu Rosyati. Engko kaset dadi tak pamerne tanggaku sing jenenge Po Irin mau, Nduk. Iya, Duh Nimas Mustika ning wang kanggo jiwa kang reseping hati kejawi kula aturaken dumateng para pamriksa ingkang tasih kepareng lenggah ugi kula aturaken ingkang kepareng midhangetaken lumantar streaming ya kuwi Hana Caraka
Iya. Lan uga digabung karo ya kuwi streaming ngene radione Mbah Jos. Oh iya, Dadi iki ora mung ning Nuswantara tekan Lampung barang kono. Papua barang. Enek sing mak teratap. Sapa? Kesi. Tetulunga raga nengson kang kataman khas Samira nirnake lungkrah lan lasu ngilangke rasa kang samar tresnaku sundul Nggih, matur sembah nuwun. Iya, uga diaturke karo Mas Bambang karo Pak Agus adu-adu saka Bekasi. Kuwi arep ngeklirke rembug gelar budaya Desember pagelaran wayang kulit 5 malam berturut-turut seri Baratayuda wiwit saka Kresna Duta nganti tekan Rubuhan Duryudana. Malam pertama Ki Haji Anom Surata, kedua Ki Anom Cahya Kuntadi. Jere seleng. Gah lek seleng aku, Pak Anom gelem aku. Ketiga ya kuwi Ki Purbasmara, keempat ya kuwi Ki Entus Susmana, penutup kelima Ki Mantep Sudarsana. Iya, kelakon. Wis nggawa panjer kuwi Mas Bambang kuwi ya. Iya, alhamdulillah ning Jakarta neh. Kesi wis meteng gedhe ora melu neh. Wah, cocok. Lah yo angger Mas Bambang aku ning Jakarta nelpon, bojomu melu ora yo. Ora iki Mas, oh, cocok lek ngono. Ayo. Iya, kasih duwe channel dhewe. Bayan dan lain-lain. Mangga. Ayo. Malah ngene kancane dhewe ya wis guyon sak temune to, Nduk. Iya, Mangga burus supados mboten dipaido lengene gedhe, semantene kaya apa. Nggih. Ngujiwat estu lho burus tangga kula nguanyel kok iso muni kok ngono. Meh kula jotos raine men. Karo kalungan sarung ngono karo rokok paspus karo jigang ya. Mangga langgam ngujiwat dening Mbak Rusyati dados
suarane iso cis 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 cis. Jan nuansane yen suwantene Buros ya ngono kuwi Nduk, tinggi asmara ngene iki jan iso wangun ngono iso jan terasa. Iya. Mbak Darsini ngono suarane nggih gagah-gagahan, tinggi gecul, terus Jawa Timuran ngono kuwi apik. Iya, nggawa karakter. Yen Mbak Rini kuwi nggih bangsane lelagon klasik, kuwi ya bergas. Iya, Kesi. Kesi iki nggih unggahne wedi apik. Yo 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 yo. Apik. Unggahane wedi. Sembah nuwun nggih Mbak Ros. Niki jan kula nggih sejarah ing atase sak kula kok disindeni Waranggana gegedhuk. Iya. Mas. Nun? Mbok ampun ngendika ngoten niku. Lah pripun? Lah dek men kula nggih panjenengan dawuhe lho. Nggih nika lak nggih pisan nika kula wanek-wanek. Ping kalih ngoten kok. Ping kalih to. Rumah kula pisan guran. Pindho karo teng Pati nika nggih Bu nggih. Terus kapok panjenengan. Mboten nika terus tiang Blitar nggih ajeng nanggap bintang tamu Bu Rosyati gandeng hargane tidak mencukupi. Akhirnya kula golekne ros pentil. Iya. Ya ros pentil lek dagelan. Matur sembah nuwun. Nawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Ki Dalang Cahya Kuntadi. Kula Eko Yudianto saking Nganjuk. Nganjuk menika cerak pirang kenceng mripate ngantuk udele bodong. Wah iki ra gathuk iki piye iki? Wah, sapa iki? Nyuwun gending kelinci ucul. Wah, ado-ado kok Nganjuk. Monggo sesuk ya sowan Nganjuk. Informasi iki mau panggunge Nganjuk wis ditata ning rubuh mergo kenek puting beliung. Ya muga-muga sesuk ora. Gending menika kula tujuaken dumateng para kadang. Penggemar Ki Anom Surata Fan Club. Utaminipun Kang Mas Suryanto, Joko Saptono ugi kagem Mbak Yu, Zuli, Asmi ingkang sakmenika midhangetaken wonten ing radio streaming. Ana Caraka, nggih. Matur sembah nuwun saka Mas Eko Yudianto. Bawane aku nyuwun Mas Hartono engko langgame Ibu Darsini. Iya, Penggironge ana loro ya kuwi. Kekuatane Wali Songo ya piyayi loro kuwi. Iya, Angger dipatahno meni sodok-sodokane kuwi. Ngene, genti ngene. Iya, Monggo Mas Hartono sing saking Gombang. Bawanipun kelinci ucul. Aduh klinciku
tepung gelang Wah, gembleger. tepung gelang mungka saipo bunga rasaku yen bali bakal tak pondo Monggo langgamipun budar sini. Bacutke dangdutan Jayawana, Nduk. Iya. Mbak Fahmiatin tunggal. Oh. Kur. Oh.
matur sembah nuwun wilujeng niskala. Gendere slendro wis kena kuwi. Pun jajal dar. Nah, nggih. Yo, Banjaran Wisanggeni lair tekan Rabi. Iya, Mbacutke gelaring cerita. Kaya ngapa iki engko kiprahe. Ngan samar pamoring suksma Sigra bala kang tumingal prang campuh samya medal lilir radit wileteng kodo dah yuang gungun sang niti ori palungguhan iki Bathara Brama nampa pendadaran saka Hyang Agung sing abote padha karo nyangga gunung. Aku kudu bisa milah sarta milih ing antaraning katresnan lan kewajiban. Dresanala Janaka nganggo kawicaksanan lan nganggo suci ning bebuden ayo rinumpaka perkara iki ya nggih. Uga sing kopa kemelun nanging nyasa nyapake Rama dewaning sun ing
Mulatmara Sang Arjuna samunira kamanungsan sawangnya gendreh memanis liringe dikamantian kang sing ujwala kungas Nimas Dejimating Tilam Sari Nguliring mupandhan kamarutan satemah kuwawong krabasa telenging kayun garwaning sun wong ayu Yayi Bathari Dresanala kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Pangeran Amiji dumateng ingkang garwa. Puji syukur kunjuk mring Hyang Agung awit kamuran kanugrahan kang wis diparingake marang Arjuna lawan Yayi Dresanala. Kapracihna ripalungguhan iki Yayi Dresanala ngandhut wijining pun kakang minangka talining katresnan miwah panyambunging sejarah. Pangeran kula nyuwun pangestu panjurung mugi-mugi lek ing jabang bayi ambabar kamulyaning bebrayan rina pantaraning wengi ndak rewangi cegah dahar kelawan guling ing pangajab laire jejabang besok bisa netepi kekudangan dadya satriya pepunjuling jagat minangka pandam pandoming kautaman ngaturaken kenging panuwun dene paduka paring sih katresnan suci dumateng Dresanala miwah wiji paduka ingkang kula kandhut tulusing kasetyan namung kula kunjukaken dumateng paduka pangeran tanpa beda pun Kakang Yayi rumangsa wis jangkep sengseming rasa saya-saya bareng ngawuningani lamun ta Yayi Dewi wis mbobot sepuh yekti bakal ngrembaka sarta ngrembuyung kamulyan sing ndak sandang. Arjuna Dresanala pun bapa ingkang prapta ya nggih. Maliang lotoking atiubeng angin aduh aduh para
ning kang pura kipun sembah pangabekti tondo pengaji-aji kunjuk paduka Kanjeng Rama Pukulun. Sungkem kula kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Rama Pukulun. Ya. Cah loro becik Dresanala kelawan Arjuna. Banget panarimanipun Rama dini semono. Sih kadarmanmu anggenmu ngaji sarta ngajeni marang wong tuwa. Ora liwat pangestunipun Rama mara gage tampanana kulub. Kurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Sanget pamundi kula mugi andadosaken sarta amimbuhi kasantosan. Kanjeng Rama garagapan manah kula tupi paduka rawuh merpeki dumateng ingkang putra kalilan cumadong dawuh. Dresanala kelawan Arjuna. Uruhanana ripalungguhan iki mestine jeneng sira Sarimbit Uninga Lamunta Tribawana Ketaman Geger Ketaman Ruhara. Bareng tinaliti kanthi permati dipetung kanthi jangkep disaring nganti lembut. Sumburing perkara ora ana liya disebabake menungsa sing wani mengkang saka pramatan kodrate wong jejodhoan. Ya kuwi katresnane utawa bebrayane Dresanala kelawan Arjuna ingkang andadekake jagat iki horeg. Mula kang mangkono nduk Dresanala apa dene Arjuna ayo babakan iki dirembuk kanthi gaman kawicaksanan. Wadananira ayu kumel kucam rah nyomara tani nalika esuk pun Rama piniji katimbalan dene eyangmu Sang Hyang Pramesti Guru. Mo sing gati para dewa kudu cancut gumregut nadyanto kudu mawa pangorbanan ngupaya ngungkih sarana supaya ruhara iki enggal sirep. Gumregel sing dadi pangandikane Wang Pukulun Bathara Guru jagat manggih rahayu donya pinaringan tentrem lamun to katresnane Dresanala lan Arjuna kudu pinegatake. Marmo kang mangkono. Ayo. Ripalungguhan iki Arjuna kelawan Dresanala ndak kanthi memayu hayuning jagat tegese melu ngreksa marang katentremaning bawana.
Nadyanto yen rinasa babakan iki mesti perih. Yen rinasa babakan iki mesti nrenyuhake, nanging sing jenenge menungsa ingkang hambek utama kudu wani ngowalake sing jenenge katresnan kanggo ngrungkepi marang kautamaning jagat. Aku njaluk ikhlas sing lair lan batinmu. Upama katresnanmu sakloron binubarake tegese dipegatake dina iki, kira-kira manut panemmu kepiye? Kanjeng Rama, tetela paduka jimat pepundhen kula ing Marcapada dumugi ning delahan. Mestinipun Sang Hyang Pramesti Guru kepareng ngangungak dumateng lelampahan ingkang sampun dumados. Katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna rumuhun menika pikantuk berkah pangestu saking Eyang Bathara Guru. Kenging menapa dinten samangke ratune para dewa malah njabel pangandikan ingkang sampun kawiyos. Kejawi saking menika Rama, menggahing petang kula jagat ketaman ruhara menika mboten awit saking katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna. Inggih awit saking pakartinipun para menungsa ingkang ngumbar kamurkan adoh saking jejering kautaman ingkang andadosaken jagat menika saya daya. Mila kula mboten saged anampi babagan menika saya lamun tok paduka Kanjeng Rama kepareng mresani padheran kula. Anak kula sampun ndungkap Sapta Candra. Mindah kados menapa lelampanipun menawi kedah pinisah kaliyan Sudarmanipun. Kanjeng Rama kula nyuwun kawicaksanan paduka. Sanala. Aku Ramaidu. Aku Ramaidu. Wong trenyuh ki upamane klera-kleru ya wis memper. Pancen Sang Hyang Pramesti Guru mbiyen sing anjodhokake katresnanmu kelawan Janaka. Mula ripalungguhan iki eyangmu Sang jagat pratingkah uga andhadha marang kelebutan supaya ora kedelarung-darung jagat iki rusak, mula katresnanmu kudu dipisahake. Kewajibane menungsa sarta dewa ki ngreksa marang luhuring bawana sarta kamulyaning bebrayan agung. Pun Rama sithik njaluk pangurbanamu kanggo tentreming jagat. Ya kanthi kowe gelem ngorbanake keluargamu, iki wong sak jagat bakal nulis marang utamaning tumindakmu. Arjuna, kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Pukulun. Saya-saya jeneng Siramuna diakoni dening wong sak jagat dadi satriya.
Satriya Mono saka tembung sa kuwi tegese siji, tri kuwi tegese telu, ya kuwi jagat. Dadi satriya mono kena diarani satriya utama lamun ta isa manjing jagat telu dadi sawiji ing antarane jiwa, raga lan suksma. Kewajibane satriya mono anyebar dharma tegese mulyake marang bebrayan agung. Ndak kira Janaka titise dewaning kabagyan ingkang weh kamulyan iso anggagapi marang perkara iki. Janaka menungsa kuwi duwe kewajiban sembah limang perkara ing antarane apa wae Gus. Ing mangka sepisan manembah dumateng Gusti ingkang nyipta jagat. Angka kalih kedah bekti dumateng Rama Ibu. Angka 3 kedah bekti dumateng Mara Sepuh. Angka 9 kedah bekti dumateng Kadang Werda. Dene angka gangsal kedah bekti dumateng Guru utawi Dwija. Ngapa menungsa kok kudu bekti marang Gusti sing nyipta jagat? Ngwit kliwering kahanan mubah musik ing swasana sedaya kamulyan ingkang ginelar wonten ing jagat menika awit peparingipun Hyang Agung. Angka 2, ngapa menungsa kok kudu bekti marang Rama Ibu? Rama ingkang ukir jiwa raga dene ibu ingkang dados lantaraning dumadi. Angka 3, ngapa menungsa kok kudu bekti marang Maratuwa? Ngawit Mara Sepuh ing paring kabagyan kanikmatan wonten ing jagat menika prasasat tanpa timbang nenggih wujud garwa. Bagus. Tandha bektine mantu ning Maratuwa kepiye? Kedah mbangun miturut sarta ngestokaken sedaya dawuh pangandikanipun Mara Sepuh. Upama Janaka tak perintah munggah gunung, mesti kemawon badhe kula lampahi. Janaka ndak perintah njegur segara, sampun malih kok segara toya, nadyan to segara geni badhe kula lampahi. Bagus. Satriya mono hambeke bawa leksana tegese ora kena nglincati marang pangandika sing wis kawiyos. Iki perintahe maratuwamu lanang. Janaka kudu ninggalake Kahyangan Argadana. Napa ta mirahing sun prihatin waspagung mijil duhu dahat tanpa karya. Drasanala damar mancung cupeten anggenmu nangis sesenggrukan. Wong tuwa ora bakal negakake marang kasangsarane anak apa kok kaya mangkono. Saklungane Arjuna iki ana priya ingkang saguh sarta tanggung jawab mulyakake marang kuwi lan putramu. Narendra Tunggul Malaya. Dewa Srani sing saguhan jatuh krama kowe Drasanala. Mesti. Nala, Drasanala. Hyang Agung. Jagat kaya horeg sarta mandeng menteleng mulat. Sang Bathari Drasanala ingkang anjrit prasasat sundha langit. Nalika semana kaya anggege mangsa anggelak wanci laire jabang bayi ingkang kinandhut. Brol ponang riwe kaya dineres mangkono sang Bathari wat sepisan.
Miyak langse gumbala giri. Miyak tegese mbukak langse tegese slambu gumbala tegese brengos giri tegese gunung. Metu saka sela-selane gunung ingkang abebrengos jabang bayi swara pekik mijil kakung jagat kaya ketaman ruhara. Brama kepiye kabul kawusanane putramu Dresanala?